Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asma kulo Anissa Dwi Febriani, saking kelas sedasa MIPA sekawan nomor absen 6. Wonten kesempatan dinten punika kulo badhe njlentrehake amanat utawa pitutur luhur saking Serat Wedhatama Pupuh Sinom bait setunggal dumugi sekawan. Amanat utawa pitutur luhur bait setunggal. Wong urip ing donya iku kudu nyonto tumindak kang apik saka wong liya lan ngurangi hawa lan nafsu anggone prihatin marang kahanan urip. Amanat utawa pitutur luhur bait kalih. Nalika urip ing donya kabeh wong iku kudu sabar lan rajin ngibadah. Aja lali kudu tetep ngurangi mangan lan turu. Amanat utawa pitutur luhur bait ketelu. Menungsa urip iku kudu menuhi 3 perkara, yaiku kaluhuran, banda lan kapintaran. Yen nganti ora lengkap, uripe bakal sengsara. Amanat utawa pitutur luhur bait sekawan. Wong kang apik iku cirine rajin ngibadah, pamikiran lan tindakane sae, uga sabar lan sopan tingkah lakune. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.